Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terutami kunjuk dumateng para pepundhen sesepuh saha pinisepuh pepoyaning kautaman ingkang wenang nampi wahyuning kasutapan ingkang tansah dahat sinobiyeng tuhu ing osan boten kasupen bapak tamu ibu tamu ingkang tansah lumintu suka ing basuki. Saderengipun kawula nyuwun pangapunten, kula gegempil kamardikan handika sami ingkang nembe kalipun wawan pangandikan kasebab ing mriki sekedhik wonten satunggaling atur untuk atas nami pimpinan Ketoprak Siswa Budaya nunggih Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dengan alamat Desa Growong Lor, Kecamatan Juwanapati, hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindha dumateng Bapak ing kagungan hajat menika Bapak Sumar kagungan kersa hawa kekrami kersa nimbali Ketoprak Siswa Budaya. Untuk itu kalau sagutrah nyuwun wonten ngersanipun Gusti Kemo Kuwaos sak pengripun saking dipun Bapak Sumar, mugi-mugi Bapak Sumar dipun paringi teguh ayu luput saking sesakit sehingga dipun paringi seger kewarasan keselamatan gangsar nganipun nyambut damel rezekine tanpa wonten luminipun ugi dipun paringi panjang umur. Amin Allahumma amin. Cariyos sing badhe kula aturaken pinangka serpundutan ingkang boten saged dipun okak-okak, boten saged dipun rubah inggih menika Joko Tingkir Ngratu. Sugeng pinar enggah mriksani ngantos titi percara semangit dalu panutup pingatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Wiwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu widodo nir ing sambi kala atas nama pimpinan hangaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng pepanggihan kalan keluarga ageng sandiwara kedhoprak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan, Griya nomor 126, cethanipun timur kantor Kepala Desa Bakaran Wetan. Prapamirsa budaya kakung saha putri, saderengipun kita saged rah saking keluarga ageng sandiwara kedhoprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita hangaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamundhutanipun Bapak ingkang hamengkugati ugi dipun sarujuki Dewan Sutradara kedhoprak siswa budaya ing dalu punika badhe beber cariyos sejarah Demak Bintoro Dawah Perangan Mas Karebet Joko Tingkir Jumeneng Ratu. Sutradara kasedene Ki Gede Sudarno, Astrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti, Pandapuk katindakan dening Ki Bagus Heritas Milan. Pagelaran sandiwara kedhoprak siswa budaya kairing karawitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir pangli ing Swarawati utawi Waranggono katindakan Ibu Pami saha Ibu Wiwit pangeprak katindakan dening Bapak Yuli Panata Pakliran katindakan dening Bapak Suratman lampu so dekorasi katindakan dening Soleh Atmojo. Ganjaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Penarukan. Adipati Tunggul Wulung katindakan dening Bapak Andi Suratmit. Patih Tunggul Pati katindakan dening Bapak Jarwi Santoso. Resi Walang Sungsang katindakan dening Ki Gede Sudarno. Joko Warono katindakan dening Dimas Gilang Permati. Candrasepati katindakan dening Yeti Mayang Sari. Candrasari katindakan dening Santi Pramuni. Candrasekar katindakan dening Niken Ayu Suniti. Iwon dening para prajurit katindakan dening Si Gondrong saking pagelaran sandiwara kedhoprak siswa budaya. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Demak Bintoro. Sultan Trenggono katindakan dening Bapak Deni Wijaya. Garwa Prameswari katindakan dening Arih Kumalasari. Sunan Kalijogo katindakan dening Ki Bagus Heritas Milan. Jafar Sodik Sunan Kudus katindakan dening Bapak Dikdo. Temenggung Probosemi katindakan dening Dimas Indro Mahesa. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Taman Jepara. Ratu Kalinyamat katindakan dening Rini Paulus. Sunan Hadirin katindakan dening Bapak Budi Tumbek. Mas Karebet Joko Tingkir katindakan dening Padi Bagus. Ratu Semenanjung
katidakan dening Niken Ayu Harjati. Haryo penangsang katidakan dening Bagus Farel Wasiti. Wontening para wanita penglipur katidakan dening artis-artis ayu sang pagelaran sandiwara kedheprak siswa budaya emban katidakan dening emban Pesek Avanza. Rebat utawi dagelan katidakan dening Cak Plenteng Cak Dodok saha Cak Plentu. Prapamirsa budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lampahan sejarah Demak Bintoro Dawah perangan Mas Karebet Joko Tingkir jumeneng ratu. Pungkasanipun atur saking pagelaran sandiwara kedheprak siswa budaya angaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Jaya-jaya Wijayanti ing sambikala sekali merdiko selaminipun. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.